Bagong ora tau lara mergo ora percaya karo lara. Ngono. Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasane pun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tokake ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Paune niku jarene meng mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula ditutuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak blas. Tan samar pamoreng sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Kathah tangga tepalih ingkang samya lempak. Samya tetuguran anengga Kilurah Bagong nandhang raga. Kilurah Bagong nandhang sakit. Mongko madhal saring usada. Dadi bingung sanggyaning para kawula. Ibadatan kanthi Lurah Semar nala garing Petruk ingkang tansah anenggani graing Kilurah Bagong. Nadyan garwanipun Kilurah Bagong nenggih Nyai Senuk ingkang tansah muwun ngrungkepi pepadhaning Kilurah Bagong
dadah katingal tintrim. Nenggih padukuhan jurang porong, papan lenggah ing Lurah Bagong. Tanggaping gati Lurah Semar Badranaya. Segera mbuka swasana madaning bali wis maning Lurah Bagong. Dadah kemangulu jeling pangandika ing dereng kababaring lisan. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil. Tudak tanpa karyo sangkang rinemakan Gusti Kelong Rino sak sekarno. Inggih sampun kesangeten to Mas. Wong adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling boten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan boten wungu saking tempat tidur. Mas. Gerai nopo saya suwe kula ngematke pendak-pendak nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram boten kersa resik anggere kula salini sarunge tenggen nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendhak kula usap ngangge lenga klentik. Malah abing. Sampeyan iku jane kenging sakit napa lho Mas? Mbok iki nek nganti keterus-terusan sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan boten nonton kula aturi menggalihaken Kang Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menikah. Kasih alit-alit. Reng, apa? Aku kejane tekan kene arep nangis. Wah, anaknya Bagong jenenge Bobby wah. Aku dhewe ya ora ngerti. Om biasane Bagong nek ngundang mindul ngono. Kuwi jenenge asli Bobby. Sing wedok sing umblen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge iki tak kethake. Omongane anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Truk. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngopo sirahe? Lah wong e ra gelem omongan kok. Senok. Dalem Rama. Sing ikhlas. Sing sabar ya. Pancen ya sawu wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokah sing gawe urip.
disyukuri, disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur, tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah, tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng, seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, mergo wis wegah ngandani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir mergo tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara, wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong ning ora nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocah ndablek. Bagong ki ora tau lara mergo ora percaya karo lara. Ngono. Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tokake ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Waune niku jarene meng mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula ditutuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong umet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Suwe-suwe jaremu mete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak. Saya nek esok kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung kuwi karo ngene niku. Kuwi janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong crobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit warna-warna. Anda niku dikukuri terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa, Mas? Wong nyai sik wis lara ya isih gocek lho Mas Bagong niku kula niki ya sok geli ya segi. Goceke piye? Kukur-kukur niku kali muni no tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Lah ya tak ngerti ta. Ya ndok dadar. Du ngene. Ya ndok ceplok. Kan Bagong muni du. Terus kula muni, lah napa Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk. Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandake warna-warna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite mbekisi niku. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Sekolah telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak ora kaya. Brabak. Nah, kesiki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek meh panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis anu nyusul Pak Mantri?
mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak mantrine nek kula parani mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarene nek tetek teng cedhak pabrik kotang riyane kae. Nenges ketemu sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus salep niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampean ampun nersune. Nggih tang dapur niku teng pawon. Lah saking akeh tangga teparo dinggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalep spi gusine tangga teparo niku. Ah ya wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso. Bapak gerah ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki jek iso jak omongan ora. Saget nek jane niki nggih mok menawa mergo ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, aja coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undang ke yomo dipati mesti jiabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten apa-apa. Ning sing ngopeni babi niku sini. Wong ayane iki bocah niku saya saya gedhe saya gedhe saya pinter saya pinter saya sik Bernadi Tam niku ya. Jane biyen sik jenenge sapa? Sing jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakang nih mungkin gak diece meng anak Bagong kok jenenge warna-warna ngancan niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teko karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora tole. Ula wandan dawa. Nek kira-kira dayane ora nggoh apa-apa kon minggatno. Niki Kang Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pet, Pak De Gareng Pak De Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentolo e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong aku nggawa kates kok Gong. Tenan. Le umpak nang ndi? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, tolong Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot, cekot. Senut, senut. Loro tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak takke seno ya no. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikae salep. Awakmu kok ting grueng kaya ngono kuwi. Aku dhewe ora ngerti kok, Pak, iki maune mung mlenthring cilik. Tak kukur pecah banyu, jebol banyune iki nek tibane awak sing waras dadi mbrabak.
lara tenan, Pak. Aku jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanya. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek nyanya ya suwe-suwe perih, Pak. Lara tenan. Awakku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarani kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu iki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nang ngrasake kanan kaya ngene iki kok gek tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe. Nah, aku ra nyambut gawe bojoku mangan apa, anak-anakku mangan apa, Pak? Ku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku iki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku iki almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah iki wedok. Soale aku lek dikubur nang kuburan wedok. Oh iya wis ngeyel ora. Almarhumah, sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentala, Pak. Terus kancane gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan ketua pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentala, Pak? Kanan kaya ngene iki aku. Aku tutulono, Pak. Omongane sira cetha. Iki wis meh setruk. Waduh. Rumah sawu kok anggere wong cilik kok malah diwedeni penyakit to. Wong penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan setruk barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun dumados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak. Semare koden prayitno semurir seko balik ong titioni kondoyon itrisonyo purnomo sasi kilar-kilar aneng tengah latar milang lintang Bimo Sakti, bilang lintang Bimo Sakti ing hong hong sigra patrap semedi kilurah noyon toko ya kilurah Semar sarana asto andumuk kuncunge. Lamun Lurah Semar wis ndumuk kunjunge tegese iki Lurah Semar duwe gawe. Manengkung ngersaning Wang Kang Mahanasa. Meminta dhateng panguwasaning para Jawata. Nalika semanten ing eling Lurah Semar dewange Jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana. Nembe telung kedheping paningalke mawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata jugar ngene semedi Lurah Semar Badrana yang ngangkul lumayanipun ingkang putra nenggih Lurah Bagong. Tioni gondoyoni trisonyo trisonyo purnomo sasi kilar-kilaran ing tengah latar
Ong. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo seti Ong. Lagi ini mayar bareng aku gelem semedi ora ketang sedelo ana risik sing tak tampa dumeling swara ingkang tanpa wujud. Jarene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to sarandunge awak kuwi dileleti utawa di borei nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Lutuh kajeng seto. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kayangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kayangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung setitik wujude tlutuh kajeng seto. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras, waras wiris. Bali kaya wingi uni. Nala Gareng, waduh oleh tekan kayangan iki lho paling munggah ndo rante iki lho. Aku iki kangelane mbah ndo sikilku becik tanganku cekot. Nek mengko munggah ndo biasa wae benake sound sisteme aku biasa, Pak. Munggah ndo rante iki ya dhuwur tenane. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sih di perkara karo Bathara Indra, Pak. Perkara apa? Pokoknya ada masalah sing aku kira iso tekan kono. Mula nun ngapura nek aku kon munggahne kayangan paripakso aku ora iso. Apa mitu dawuh bapak? Lanjur sapa sing arep munggah ning kayangan? Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggah ning kayangan. Wis nang ora sadha munggah ning kayangan wetreng truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Amun ngendi kakayangan, Mas? Meneng ana keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku. Garang Petro Bagong bola-bali anu, garang Petro tok Bagong ora. Bola-bali anggere ana perkara, bola-bali anggere ana masalah, aku mesti bantu lho. Nang kowe kok ngono karo aku? Kowe ngaku aku adil lho, Rek. Kowe ngaku aku iki adi lho, Truk. Neng bareng adine ngatang-atang kaya ngono kuwi mung dijaluk tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jerumut, kedung jero iso dijajaki, ati meneh menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate meng ngarjo nangisi aku ning ora budidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ra butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuh iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso golekke tamba karo aku. Nek meng urun nangis wis jagat iki wis oke banget tak omong. Angger teko ketok nangis. Engko bali raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong musipate kaya ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budhare kayangan golek apa mau-mau tlutuh kajeng seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh ki minyak kajeng ki kayu seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh kajeng seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis. Nek pancen wis ora ana sing gelem menyang aku sing arep menyang. Nek ya kuwi, Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan. Ilang-ilangan dok siji ikhlasno. Kowe kehilangan anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas. Pokoke sebaya mukti sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan mboten dugi terus sampeyan sida teng mergi kula ya sudo salira. Lahir batin nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula.
wong wedok krocok bendho. Ame ngar ngelalue datang anggota sapa-sapa. Penakes ora. Arepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lambang roto tanpa antara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Eram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng ngantos parpa sami Bawacana. Katrenjo. Rawing para Pandhawa wah nata Ndrawati karya kagiat sang ya para pono kawan wah. Mintanaken dewi kramaniro kang kumitran neng asto. Kang kumitran neng asto aneng asto. Sinuwun Ndrawati rawuh, sinuwun Ndrawati rawuh, sinuwun Ndrawati rawuh. Kakang Semar ya. Wilujeng lho, ya. Pamujimu slamet aku, Kakang. Ora liwat pudya pangastawaku wae konjuo. Ah, sampean niku bahasane kok malah neratap-neratapi ati kula. Kabar sing tak tampa jare Bagong lara, bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok urung aku teko terus ngledak. Mbok pangku kuwi jancane Bagong kuwi lara tenan apa ora? Pancen ya sakit tenan saestu. Wah. Yen ben gawe-gawe kisruwe para Pandhawa. Lah candhae tak buange dalan. Nyebane ben etok-etok. Buang mawon. Wong loro kok iso jabut jenggot. Kakang Semar Bagong menung apa Kakang? Bagong mbok tangi. Tangi ndaramu rawuh. Ndaramu Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Wah, ana pangarep-arep iki. Nek ndara-ndarane Bagong iki nggo mriksa. Wah, ya Truk ya. Apa ditampakke Truk? Tak tampakne dhewe, tak tampakne dhewe. Wong ngono iki tak tampakke atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, dalem. Jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan. Pun kula pasang teng pertolon-pertolon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono nedengar mlebu ning tengahing ngalas, lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana.
Blanggung prosekawanan yen to ngandhake Bagong nandhang loro. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis loro, telung dina ublas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku mang wis padake to, sirah kula kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten iki. Niki rasane nek dicopot pentile nang macenot-cenot. Kaya arep jebluk-jebluk kok sirahe. Lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kenapa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti? Nggih. Apa enak banget e. Angger magruk ngono niku teng pikiran mak pronyang-pronyang-pronyang. Wah penak tenane jebul mboten ngerti nek kula ukur ngantene jebul. Babrak. Main tekan pundi-pundi. Sak awak ngono kabeh. Nggih. Lah terus sapa bapakmu wis mbok didoyong goleke tamba? Niki wau bapak Semedi mbok ngapusi napa mboten? Nek ketoke nggih merem nika gaya nika umah-umah. Terus ngendika, "Wis ketandha aku sing entuk sasmitaning Jawata, nek Bagong iso mari waras, wiris, iso melu pementasan pergelaran wayang kulit." Waton Bagong goleke tamba ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lha dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhaki yen to Tlutuh Kajeng Seta mau mapane ana ngendi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa mapane enten kayangan. Niku papane sakiwa tengening kawah Candra Dimuka dene wonten ing mriku dipun tenggo wujudipun yaksa. Sinten mawon boten iso caket kalian wujuding kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau nggih. Mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawi ndara wonten kerendeking penggalih. Ngantengaken sariya carira madosaken tamba anak kula Bagong ndara. Premara remangus wong yo ngambrang-angeng. Kati karunaning kaswase ya neng margo memalat kong ya jagat maes tungkur wayak doro jagat doro iya opo siadis agung ngenteng kake saliramu ngopo ya tombo kalau kanggo Bagong wah sawo Arjuna semono go sago. Nggih Koko Prabu, kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesaguhaning bendaramu. Alah, dan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula ndara werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula. Namun ora ndhe beras wae mara tenggen kula. Namun ora ndhe probya mara tenggen kula nek dijaluki tulung medho teng cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira artine. Ya ora ngono lho. Lah sa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme we lara ngono kok kan go ngemu. Nameng ndase gareng we cukup. Wes mangsane ora. Sapenake dhewe ora. Matur nuwun arundara-ndaramu. Matur sembah. Sewu nuwun nggih sinuwun sinuwun. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Kula antosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba. Kula ampun lali lho. Tlutuh Kajeng Seta. Ampun diwalik Seta Kajeng Tlutuh. Mengke ndak ora ketemu Tlutuh Kajeng Seta. Iya. Werkudara eling-elingen. Iya. Tlutuh Seta Kajeng. Lah kuwi. Tlutuh Kajeng Seta. Ya, Tlutuh Kajeng Seta. Dene Janaka ampun kesupen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing lek kandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa
Celutuh niku kula saged waluya nirmala temajati, jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku tak jampangi lakune adikku sakloro. Kula pasrahke bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong Kendara. Mari aku begitu ndara werku ndara Janaka saguh goleki Truto Kajeng Seta mau. Rasane awake kaya waras, ya mung kulitku sithik cekit. Ha yo engko. Nek wis dileleti kuwi bakale mari kok. Apa sementara dinei minyak rem bae. Kowe kok saya wis saya atos to, Tru? Apa ana awak lara kok dilolesi minyak rem? Jare mbiyen iki nek dinehi minyak rem iki malah mari. Kuwi ra tuta, tatu. Ora tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki ki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringan kali, Tru? Heeh. Rasane mak cekik-cekik-cekik. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu, Gong. Kowe kowe iki mung janjane mung penyakitan kadasen terus aleman kadasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau wados ning aku kerep sabunan. Lho. Ara kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku arep aku ora tau sabunan ning aku kerep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak gajul wetengmu lho, Mir. Seneng nek anake teng benyinyi, ha. Ya ora. Nang kowe ra ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara iki abot tenan. Ora ketang aku mung gabung-gabung karo Petro karo Gareng. Aku tak mangkan, nang aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku teng breleng kaya ngene iki. Teng klireng ngene iki lho. Ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki siji-siji. Ah duduye to. Sing rembuyung kok kamu. Aku mbayangke kowe gila, Tru. Ana aku mulo nek lungguh nek seneng nang aspal to. Anggere bokongku tak obahe kaya dikukurke lho krung-krung. Penom. Berarti kowe nek esuk sore-sore jam 3 sok tengok-tengok nang aspal gayane udut-ututan kae ngukurke kuwi to. Heeh. Kena anget mak cekik-cekik-cekik. Asli, nek ora percaya takono Kiswan sing tau. wis. Kok ketularan dhewe apa ya aku Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin jujuk aku nganggo sandangane dhewe. Nek wis nganggo ketul mega kuwi ketularan iso liwat keringet. Aduh. Iso liwat keringet to? Iso. Wah.
Wah, ini perlu didelok terus. Kang Grip, bojone ke Swan wis wig-wigan aku iki. Lek timpah wis ora betah wis ngenang-ngenang. Eh wis ayo padha netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan. Entuk asil. Gone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah, konangan wae. Tlutuh ya kuwi kajeng seta. Ah, ya wis, muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya Pak. Iya. Ning angin gugurangra gugurangra ning arga kurakurnita kakiri horeg bumi prakembita ngong patulung mangambak ambak udan lesus warpin usus ong toro nggih Arjuna lunten maring adawu. Ora ana ilange kowe mbantu karo si Bagong lan Ponokawan. Jer nyatane Ponokawan kuwi wis gedhe, pelabuhe tumraping para Pandhawa. Ngelingana duk nalika Pandhawa isih timur, Pandhawa isih jejoko nganti tekan saiki ora nate pisah kalan para Ponokawan. Mula bot repoting Ponokawan uga dadi kewajibanmu ya, Yayi. Yo, mestoke dawuh. Pun nyangkang bakalan jangkung tindaing si Adi sakloron marang kayimangan. Siadi enggalo agan nututi lawan tindaing pun kakang ing Durwati. Rasa tak kuatir, kowe mangkato dhisik kowe aku nututi karo jlamplong. Werku Duraya Arjuna mengkono, Koko Prabu laturi tindak ngrumiyine dateng ngrayi kekali. Beling dening Kang Raka ing Durwati nenggih Sang Mata Prabu Sri Bathara Kresna bilih sampun ngantos sak mangke tinilar dalang Kang Raka ing Durwati sigra matek Aji Bandung Bondowoso wungkal bener pengantep-antep Sang Werkudara ing cipta daya-daya prateng kayewangan Suralaya suku kiwa den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing Sang Bratasena wau. Thank you.
Arendara Kakang Semar wis ora kurang-kurang nggonku matur kawan Sang Hyang Jagat Girinata supaya bisa njupuk wujuding tlutuh Kajeng Seta. Parandene jebul ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata, tlutuh Kajeng Seta kuwi pancen ana sing wis ndarbeni lan wis digawe sewijining ya kuwi pewujudan tetamba ingkang bisa nambani sapa wae ingkang nandhang lara. Wujuding tluta Kajeng Seta mau lamun to dibasake wantah wujude ya kuwi lenga kayu putih Kakang. Walah, Bagong pun entuk niku pun entuk.